Lah semanten iki nek do kepengin ning Mekah, Madinah meresani sakderenge meresani lan ngen-ngen meresani gambar Mekah lan Madinah. Tiang medal gadis-gadis sing klambine putih ngoten niku teng mriku mboten wonten. Wontene cada napa? Cada sadaran. Cadaran iki apa, Mbak? Mboten ketok wajahe nggih. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin sebabe niku ayat temurun Kanjeng Nabi ngendika dhateng sahabat. Sahabat, aku ki mau nampa ayat Quran kok ngene. Napa Nabi niku wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Nah nune nun napa? Mu'anas nggih tanda wanita hunna. Lah niku wong-wong wedok Mekah Madinah niku diceritani kalih para sahabat sing kondur keluargane diceritani. Aku mau sowan Rasulullah, Rasulullah ki nampa ayat nek wong wedok ki kudu nglembrehke kudunge terus klambine disuwek-suwek gejil bapan ngeten iki. Jilbabe ireng-ireng, lha tutupi kabeh ngeten. Dadi nek metu kudung niku ngeten iki. Bunyai komariah yen nek teng pondok Watu Congol cilik kula nek nderes ngeten iki. Njur mriki wonten lampu kecil sakniki tesih wonten kula simpen lampune niku sok gindres Mbah Nyai Komariah. Lah diane niku lampune dinameni kalih keluarga nggen kula niku iki jenenge Komariah. Komar niku rembu lan madangi wong. Sapane wong golek rezeki halal direksa saka njaluk iso nyukupi keluargane, iso silaturahmi ning tanggane, sok ketemu Allah kaya rembulan bulan purnama wajahe. Man talaba dunya halalan ta'arufan 'anil mas'alati wa sa'yan 'ala 'ayalihi wa ta'atufan 'ala jarihi laqiyallahu wajhuhu kal qamar lailatal badri. Nek nang jurumiyah kakal kaki apa kal qamar wajah. Kal qamar kaya rembulan wajahuhu wajahe man. Kula jenengan iki kepengin diparingi pepadang dening Allah. Wonten dalane dikir, wonten dalane wudu, sholat, maca Qur'an. Niki mbak-mbak ki rasah ning salon tetep ayu nek atine api nggih mbak nggih. Ibu kula niku ayu banget ra tau ning salon. Atine api seneng wudu. Nek wudu nganti kudune sing sempurna, ora kiprat-kiprit nggih. Nek tindak kolah terus tindak musala sandale ganti apa gapyak, ngerti gapyak nek kene ana gapyak ora ya teklek bene ora nyiprat bene dhuwur nek sandale jepit bolong niku mboten remen nek alit nika tipis sesucine kiat sanget sabare nggih kiat sanget ngendikane Mbah Nabi Khidir ibu kula niku asmane Hamimah binti Ahmad Said guru Thariqah Qadiriyah niku ngendikane sektese sugeng wonten lare panggi namine Toni. Ton kowe turu kene. Tunggonono bunyai Mbah Nyai Hamimah kae Mbah Nyai Dalhar. Ibu kula. Kae piyantune pusakane Jawa Tengah. Nah niku dikandani oleh Toni mboten ngertos. Menapi ngendika kula kanthi lembriki ketemu Mbah Nabi nggih kenapa ton kula kenengani simbahnya ngendikane pusaka Jawa subhanallah matur nuwun padahal mbokku ki ra ketok ngalim kitab kuning ora apal Quran tapi remen ngurmati ulama remen ngurmati para ahli ngormati santri, ngormati kiai niku remen kalih beto tesbih. Nek tesbih ilang ning goleki bingung. Sebab sedinten sedalu zikire namung sedoso
jenengan sedina sewengi pirang puluh ewu mbak. Kulo ngertos ki wis arsedo ngeten kalih santri kulo, kalih santrine ibu kulo dadi siji nggih. Tulung iki engko tinggalke dina tulisen dina tak tinggali. Sayyidul istighfar, sholawat umi, zikir. Yuk kulo diparingi zikir 10,000 kulo cobi nggih nek sedina iki par basolat niku 2,000 berarti zuhur asar maghrib isya subuh 10 do dicoba setengah jam 2,000 la ilaha illallah la ilaha illallah ibu kula ngeten sekses sugeng zikir ping 1,000 nek run tambahi sayyiduna Muhammadur Rasulullah Gusti Allah rung kersa nampa sebab kekasihe durung disebut. Nah niku nek do zikir sepo-sepo sing ra iso maca Quran ngatahke ning berguru sik la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah ora ana pikiran coba Allah Kanjeng Nabi Muhammad utusane la ilaha illallah la ilaha jeping 10,000 wau posikei sayyiduna Muhammadur Rasulullah kok tiap ping 1,000 sayyiduna Muhammadur Rasulullah atau tiap 100. Nah ini nek cah nom rung patek oh enggak tek ke yo ping 3 apa ping 33. Nek sepuh niku nek nganggur monggo zikir sebab mil al mizan kanggo ngebaki tim miftahul jannah la ilaha illallah sayyiduna Muhammad Rasulullah mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Jadi ngaji torekoh ki ngaji syariat si syariat ilmu syariat torekot hakikot niku lenyintai Allah temenan walladzina amanu asyaddu hubbal lillahi utawi wong akeh kang padha iman kuwi demen luwih demen nyebut asmane Gusti walladzina utawi wong akeh amanu kang padha iman iku asyaddu luwih demen asyaddu hubbalillah luwih demen asyaddu ki luwih hubban ki demen ya lillahi marang jadi luwih anggone demen maring Gusti carane pripun nek arep ngawiti sesuatu ditulis mbak bismillahirrahmanirrahim nek bunga alhamdulillahirrahmanirrahim nek kaya ora kuat la haula wala quwata illa billahil azim nek kesandung pok kacune tiba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun nek janji insyaallah wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha oh dek ning nggokku sesuk ana pengajian bunur ya insyaallah nah kei landasan apa jenenge kei kata-kata nyebut Allah insyaallah nah insyaallah ki nek janji orang ini mesti aku nenggukmu orang insya nek weruh kegumunan meresani nopo sing wapi ono tok bening banget oh ya iku ma'ul hayat ainul hayat sing pernah gimandi Nabi Hijir nopo giraup nopo giwudu nopo ginyawuk nopo dunjuk apa oh, Masya Allah beningi sumur ini loh Masya Allah subhan langsung disebut Allah bulannya kan bunder ser Masya Allah subhanallah bintangnya apa banget bintang surya ndito mengenai ndito wai buat muni subhanallah bismillah alhamdulillah la haula insyaallah subhan apa malih kemutan dosa astaghfirullah nanti napa malih astagfirullahaladzim piro mbak tak kon nulis piro bismillah alhamdulillah la haula insyaallah subhanallah innalillahi wajun astagfirullahal nanti bis itu ya nek nganggur la ilaha illallah sayyiduna nganggur ki pripun
ora ana janji ro kanca, ora weruh kegumunan, ora nglakoni sesuatu sing rekoso. Sing rekoso mau maca napa? La haula wala quwata illa billah alim. Ora ana daya napa, Mbak? Kuat ngibadah lan ora bisa sumungkir saka mak gejaba pitulungane awar munggah gunung pring. Munggah gunung Moria. La haula la quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Arti ndak bismillahi tawakkal tu ala Allah la haula wala quwata illa billah niku zikrullah ala kulli halin. Eling maring Allah ing ngatasé saben-saben tingkah. Ning tingkahé beda-beda, kepethuk kancane nek wong Islam mau snapa. Innalillah wa alhamdulillah. Innalillahi jenengan kok mriki. Subhanallah jenengan kok mriki. Pantese alhamdulillah kok jenengan kersa rawuh. Nggih ta? Are ngunjuk kula sing ngunjuk ya, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng ngunjuk alhamdulillah kok iso ngelek. Nggih ta? Jenengan bangun tidur napa alhamdulillah pripun? Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amadana wa ilaihin nusyur. Rung ngombe, rung raup, rung wudu, rung mandi wis alhamdulillah. Bersyukur le saged ditangekke nggih to. Ahyana. Sedaya puji kagungane alhamdulillahilladzi ahyana zat kang nguripaken ing kita ba'dama amatana ing sur sak badane kita mati digelar apa pira-pira makhluk. Jenenge bersyukur niku wah nikmate Allah. Allah dimatur nuwuni remen nambahi pinten-pinten kenikmatan. Tapi jenengan nek diparingi ibuke Mbak, Mbak Pondok. Saya diparingi duit 5.000, wala mbok ngenehi kok meng 5.000. Jenenge ra syukur gitu. Kurang. Nek sing sah sae matur nuwun mbok e jazakillah bil khair fu e ngira ana ora cah pendok sing ngono. Dereng ngonten nggih. Ah, aku mau tinggal ibuke 5.000 tak gituku sabun lho, boy. 5 hari rantek, ngira. Lah kok ibumu mung ngenehi sabun, gituku sabun. Ah, matur nuwun, Pak, pengrasa sabunan ora perlu. Disyukuri ibuke kondur meneh elah lali mau ninggali anake kok meng 5.000. Ya disyukuri 5.000, sesuk ibuke kondur meneh ngirimi 500.000. Eh muni he. Mbak Pondok berarti hubu dunia ya. Jangan seperti itu, Mbak. Kalau dikasih apapun alhamdulillah. Lillah jazakallah bil khair nek kakung nek putri jazak ada di mana, Mbak? Penerang keterangan kitab Ngukudulujen po adabul mar'ah po akhlakun nisa atau kitab apa saya enggak apal. Yang wanita dikasih suaminya selalu alhamdulillah. Dikasih pasir, dikasih batang pun alhamdulillah. Disimpan. Dikasih apa-apa disimpan, dikasih apa-apa disimpan. Saking mangkeli kakunge, dek sing tak ngene kae mbok kok simpen kejikuken. Oh nggih, Mas. Selalu dikasih itu dimatur nuwuni, disimpen. Padahal suamine limaringi ngino, digawe batang pitik, digawe pasir. Pasir kayak kantong ndak bendarani emas apa-apa yo. Disimpen matur nuwun, Mas. Ora tukok ke helikopter matur nuwun terus matur mangkel sik kakung dik gorene dik inggih Mas buka dik inggih sendika dawuh Kang Mas dibuka dadi Mas sing kakung Kak kaget ana kuwi nang endi kuwi kitab ngoku dulu jendung tekan ya Mbak ampun. Alhamdulillah santri winong api winong api winong ngaji ngukut dulu cik. Suami yang galak keras ke sahabat Umar
istrine tetap sendiko dawuh niki 1001 po tiap desa angel golek wanita salihah nek ning winong akeh gampang ora angel nggih sedaya tiyang butuhke pepadang ilmu al ilmu nurun wajah lun zulmun cahaya ki digoleki mulo ilmu padha digoleki nggih ngelmu ki padang nur ki padang bodho ki peteng apa-apa ora ngerti nek wis ora ngerti ki piye meneh SLB ono sekolahan tapi beruntung jenengan ono Pak Kyai Bunyai sing kersa didik jenengan nek dididik sami'na wa ato nah kaya kisahe Sunan Kali Jogo. Sunan Kali Jogo kepethuk waliullah sing sampun lulus didhawuhi ngeten. Sira mbegogok kene ae inggih sendika dawuh nek aku runtek aja lunga inggih. Iso ge pedoman. Sunan Kali Jogo sampai dirambati wit. Wit iki tukul cilik nganti mrambat. Nganti rikmane panjang nganti ireng ora pindah-pindah sebab samikna wa atokna akhirnya jadi waliwah ijo dipendem urip-uripan krungu ayat sing diwaca malaikat mbuh sapa ala bizikrillahi tatma'innul qulub he eling-eling maring Gusti Allah ki iso nenremke pira-pira ati Allah ki sing kagungan langit lan bumi kan sing kagungan matahari lan rembulan bintang sing kagungan segoro rantai iwake mbok gawe perahu wong sak donya 1000 tiap daerah ora calon entek iwake gejoba nek wis dina kiamat dina kiamat iki kapan mbak tanggal piro bulan apa paling rahasia tapi nek ngantene mbake esuk kapan esuk nek pun khatam lajeng nikah bu nek kiamat mboten sekapan mbak nggih nek kula patang tahun khatam ya patang tahun malih biasane cah pondok niku cita-citane nek khatam nikah gitu mbak sekarang jangan itu saja itu sunah rasul aku nek khatam tak pinterke kitab sing luwih dhuwur aku ora ngerti makna saiki ngapalke lafal tok karo tajwid karo adab sesuk ngerti maknane bermaknane nek ana sabniyah ana tafsire tafsir Jalalain tafsir Khazin tafsir Baidawi angel kuwi tafsir Al Ibris paling gampang arep ngaji ihya nggih kenging mawon ngaji hikam kenging mawon ming harus pandai membagi waktu setelah pulang nikah dijadikke manten to bapak ibu guru-gurune pak kiyene penyene rawuh tapi janji mas aku kudu ana wektu ngaji ya dijadikke manten kan kudu manut sing kakung mingkon ning sawah ning toko bagi waktu cara Imam Syafi'i 3 gampang ibadah bekerja istirahat nek cara Nabi Dawud 4 pribadi Nabi Dawud raja mungkin mempelajari wahyune Allah jadi raja terus ngurus istana sak prajurite sak napa patihe sak keluargane istri dan putra-putrinya terus rakyat sing jobo niku Nabi Dawud alaihis Nabi Dawud bapake Nabi Sulaiman le dadi raja bayaran sayembara ngerti sayembara mbak tahu enggak? Bener tos nggih. Bener tos. Ayam no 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 apa? La adri sayembara. Tak oning sayembara. Tak oning iki basa ngendi, Mbak? Metu metunten nggih. Sayembara niku ngeten. Ceritane raja Tolut kali Rojo Ja zaman Nabi Syem perang antara Raja Tolut dan Raja Jalut nah niku wonten wong takon
Nabi Syembil Talut niku sinten calon raja, mboten anak wali wonten mboten anak nabi mboten putrane raja kok dadi raja Gusti Allah ki gawe sak kersane. Fil ilmi wal jism ditambahi ngelmune lan kesehatane enten teng Quran fil ilmi wal jism olahragane sehat, makanan penuh vitamin penuh gizi segar ngelmune kuat. Swanging diperangi Jalut sing jahat, pengikut Raja Talut gawe sayembara mung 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 dung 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 woro woro sayembara. Sapa iso mbelani Raja Talut diparingi istana separo. Nek kakung nek putri diaku putrane. Nabi Dawud ijeh cilik umur 11 tahun wis iso ngalahke macan karo beruang. Tok dolan ing gunung-gunung. Antara gunung dua di tengah ana dalan sok giliwat macan kalih beruang. Istau preso beruang urung, Mbak? Ora buang, beruang. Macan gede, beruang gede medeni. Napa satwa langka nggih. Lah Nabi Dawud umur 11 tahun kok iso ngalahke loro hewan niku terus dadi umbul-umbul iki dadi ojok-ojok. Eh kan Nabi Dawud kon derek, Nabi Dawud kon melu. Nabi Dawud harus ikut. Nah, kaya sakniki kampanye nya terus menang Nabi Dawud niku iso ngalahke Jalut. Nah, Raja Talut mau wis janji sapa menangke are maringi separo kerajaan karo dipek mantu terus lahir Nabi Sulaiman alaihi salam. Dadi bapake leh putrane Nabi Rasul yo raja. Wis sithik wae nggih rak rungdo tekan mikire ndak. Bab mikir adab, mriki wis yen adab, akhlake wis akhlakul banat, akhlakul banin mungkin nggih. Kula nek ngandhake akhlak kalah kali mriki, kula wonge kasar. Tapi bojo kula tau ngoten, Pak Pendi namine. Mas, kok kasar men to sampeyan? Ih, galak banget bojoku. Mi. Sahabat Umar ki yo galak. Ora sahabat ki namung sahabat Abu Bakar, sahabat Ali pendiam, sahabat Utsman melumpuk ke Quran. Wah, aku kalah, mesti wong wedok mesti kalah wong lanang. Ar-rijalu qawwamuna 'an-nisa. Tapi wong lanang kakung kedah wa asyiruhunna bil ma'ruf. Iki ora nasihat nganten kok dadi nasihat nganten. Akhir-akhire nek mondok wis kitabe pinter, Qur'ane pinter, dadi ke ustaz-ustazah mesti ne Pak Ge bunyai njodokke ya, Mbak ya. Nah, nek ra dinasehati bab sejodohan, engko kliwat pinter kepinteran nganti ora kaya sifate menungso sing akhlakul karma iman. Iman. Teng mriki ra diketokke ngalime, diketokke akhlake. Nggih napa mboten? Kula niku wong bodho gelem dikon ngaji teke kalih ngrungokke ngaji. Jadi kula mriki niku ngrungokke ngaji kok tiba-tiba dikai waktu ya. Ya ora apa-apa nggih, Mbak nggih. Jangan salah kamu mandang saya enggak orang alim. Wong alfiah wirung ngerti kok. Isane meng muni qala Muhammadun huwa ibnu maliki semono ki tok wis wirung ngerti kabeh. Lah permila kula remen kepanggih santri sedaya teng mriki ngaji Quran nganti khotam. Berapa tahun di sini khotam binajri, Mbak? Ana sing setahun. Ana sing kali tau nek nang omah rung iso ngaji teng mriki alibak ta pirang taun? Kawan taun. Yambuken napa ikra napa qiraati? Alibak ta. Langsung kula audi brebinas. Boten dikenalke huruf rin. Nggih. Pak Kiai leh bunyai sanggup mendidik walaupun yang masuk sini masih belum mengenal pengajian. Jenenge sanggup didik, sanggup ngarahke dengan ikhlas dan trisno dengan senang. Mula santri ini istiqomah anteng-anteng sedoyo ngajini fasih sedoyo sedoyo tepat. Mugi-mugi mawon ngluberi kesaenane Allahumma amin.
Monggo mbak-mbak sing biasa maca selawat napa maca manana kula tak leren le matur-matur kula tak ngrungokke biasane apa kene mbak manana napa-napa kula ra iso nggih swara kula groyok. Monggo cahayu sing saged manana كيفما حبكم كيفما أهواكم من أنا من أنا من أنا نومكم كيفما حبكم كيفما pake mulang ya aku raison duwe ngel jadi sapa tuh aku ki ya meng aku kaya iki tapi reh dene aku dikei ngelmu aku dadi cah pinter ngaten nggih wis pinter njuk kon do mulang ngaji njuk tanggone nitipke puterane alhamdulillah njuk dadi ustazah atau ustaz bunyai atau pak ki ya karena ilmune pak kiai kalih bu mula nek wis diparingi ngelmu njuk ndongake kalih guru gurune ya Allah paringi penjagaan pangreksa manfaat ngelmune niku santri sing duwe adab al adab khairum minad zahab jadi adab tata krama niku luweh apik katimbang emas inten rojo Bruno. Nah, sak niki pun bab ngaji
niku tak dongeng sithik Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Khidir niku sinten to Mbak? Nggih. Kenal dereng? Dereng. Jangan ngaji pinter-pinter. Jangan ngaji pinter-pinter wong kenal Nabi Khidir. Pun tau mireng critane. Nabi Khidir nek mboten klentu Sayyidina Balya bin Malkan Al-Abbas Nabi Khidir alaihi salam. Kok asmane telu ya? Saking istimewane. Ibuke kakak beradik kali ibuke Raja Iskandar, Raja Iskandar niku nek teng Islam teng Quran surat Kahfi. Dzulqarnain niku Raja Iskandar. Raja Iskandar niku raja sing keliling dunia. Keliling endi, Mbak? Numpak jaran keliling dunia. Wawaw alam Gusti Allah ya sak yuk inawah rakuli syai'ing otir Gusti Allah ini gak wawaw sak kersane ya. Raja Iskandar niku patihe Nabi Khidir sing iso tekan ma'ul hayat ainul hayat yuk awet nom nganti tekan sak niki beribu-ribu tahun buh rong ewu tahun buh pateng ewu tahun awet zaman Nabi Musa alaihi salam sampun won. Ceritane sithik mawon. Bapake raja, raja Malkan napa Mulkan. Nek mboten karo Pakistan, Urdu. Ora Urdu ki urun dhuwit ora. Urdu niku negara meh cedake Pakistan, nek wajah-wajahe mirip tiyang Pakistan. Nabi Khidir lahir ibuke niku sek medal ana geger cara saiki kene ne demo apa Mbak? Kene ya ora ana demo ning nek nang TV kae ana demo. Mula ibuke niku garwane raja mlayu metu nglairke teng guwa. Dadi Nabi Khidir ngunjuke mimike mimik susu kambing. Ketemu bapake sang raja niku wis pinter nulis. Nabi Khidir maringi kula tulisane saya sangat. Kula isane maca shalawat punjina niku diparingi beliau. Sing nunggoni beliau mboten ngerti, Mbah, sing sepuh kae iki ning kamar nulis arep paringi bunur. Rencang kula mboten retos niku sinten. Lah, Nabi Khidir niku tumut sayembara teng bapake teng kerajaan atau istana. Jadi kerajaan niku gawe sayembara sapa pinter nulis dukun melu ning kerajaan atau istana. Nek menang ardi dawi napa, ardi paringi pekerjaan napa, kasih sayang bapake niku kali tiyang sing saged nulis mbuh paringi dadi asisten napa dadi direktur napa patih napa kepercayaan. Diundang-undangke sapa sing iso nulis sing pinter nulis niku badhe diparingi hadiah napa. Bom mlebu ning istanane bapake Nabi Khidir, Nabi Khidir pun pinter nulis. Tiba-tiba sing menang beliau putrane dhewe ning mboten ngerti awale. Tibake Nabi Khidir tulisane sae bapak Ermen. Nah, keri teng mriku ngertos nek niku putrane sing lelahir teng guwa. Dinameni Balya, Sayyidina Balya. Datang beriku Sayyidina Balya badhe disiapke dadi raja dikursuske ning pendeta Majusi. Sok liwat nggen ngabit cara kene ne wali waca. Nabi Khidir manut. Bar manut niku tindak keliling sedunia. Singkating cerita mboten kondur teng istana. Bapake ngutus prajurit pati kabeh kon goleki. Sampai wonten pati sing dibunuh krana ketemu Nabi Khidir mboten saged ngejak wangsul teng kerajaan atau teng istana. Istana niku omah gedhe omahe raja. Sing kursine apik-apik, lampune mewah-mewah nggih. Nabi Khidir kok ra kersa kondur malah keliling topo gelar kulit kambing gibas ngisore tukul ijo ijo-ijo
hadir mboten hadir hadiroh niku mboten hadir ijo nek azrak apa biru azrak biru nek no abiyat putih nggih aswat hitam nek ahmar merah nek asfar kun nek nah, niku apa hadir niku mboten hadir ila hadurati mboten tapi hadir ijo nah biasane nek jenengan lingguh atau liwat neng lemah-lemah sing kerep diliwat limit malah sukete do ambruk gitu neng napa kok Nabi Hijr lenggah malah sukete do tukul ijo ya terus diparabi Nabi Khidir sakjane asmane Sayyidina Balya bin Malkan al-Abbas Nabi wa Khidir alaihi salam Nabi Hijr itu jarang sing sober. Singkating cerita Nabi Musa pernah ngaku paling nabi, paling pinter, paling gagah, paling rasul, paling ganteng. Sampai wonten sing tangklet Nabi wah Musa, ana apa? Tiang sing paling inggil ngelmune sinten ya aku iki. Nabi Musa njawab sampai kekliwaten saking kesenengan dadi nabi. Terus diimut ke Allah nek aku dikawulo sing soleh sing luweh makrifat luweh ngalim ngel luweh soleh gulik ono nang pinggir laut Nabi Musa uruk salam kaget niki sing kanteng ceritane panjang tapi serak bengi nggih lah niku Nabi Musa kaget jenengan kok ngerti kula mbah Assalamualaikum Nabi wa Musa alaihi salam. Lurung dulu salam pisan. Tibake ana wong soleh ngalim Gusti Allah ki pinter le nyimpen. Nabi Musa ngejak Yusak bin Nun teng mriku niku ikut Nabi Hijr aku tak nyuwun ngelmune tak nderek ya Mbah. Ya ning kowe kudu sabar. Setiap napa sing dilambai Nabi Hijr, Nabi Musa ngelokke, ngelokke berarti ora sabar. Tapi tetap Nabi, tetap Rasul. Nabi Musa mboten kelong apa-apa nih. Ming bito sarenga. Nabi Hijr niku periksa perahu isine dagangan. Ono cah loro arep adol ning seberang sana di lain daerah. Di bolong perahu nih ben ra mangkat. Teke ning kono ono wong jahat sing arep ngeram. Nabi Musa ngelokke napa Mbah kok praune dibolong to dosa ngoten niku. Ngelokke Nabi Hijr mendel. Tindak malih ndamel griyane anak yatim, tindak malih nurungi tiyang. Nabi Musa sarana mengelokke terus. Napa to Mbah kok ora njuk opah ning gawe omah? Kowe iki kok ngelokke aku terus to? Wis sabar to tak janji. Menengo, oh jenengan kok ngeten-ngeten nah. Niku Nabi Musa berpisah. Qala alam aqullaka innaka lantas tati'a ma'ya sabar. Jadi santri kudune sabar ora ngelak-ngelokke gurune nggih. Tapi tetap Nabi tetap dikasih Gusti. Mula Nabi Hijr Nabi Musa niku mboten sami syarengate, mboten sami kenabiyane. Nek Nabi Musa rasul, nabi nek Nabi Hijr Nabi mboten wali mboten rasul. Permila hingga sepriki tesih sugeng sering manggi para aulia kados Mbah Kiai Khudori Tegarjo sedo ya rawuh ro Nabi Ilyas nyolati. Setiap wali sedo ki Nabi Hijr Nabi Ilyas ndatangi nyolati. Ning mbuh ana sing weruh napa mbuh? Ten. Jadi Nabi ki sak ndure para wali, para ulama ngastani Quran. Ngastani gawane. Dados Nabi Hijr ku njogo Al Quran. Mermila nek wonten wong sing maca Quran rafase dimutke mawi tajwid. Gunung Merapi tonggo kula niku di stop badhe erupsi. Nabi Hijr mbeta Quran sementen gedhe ni di asto maos nginggil. Rasido erupsi Merapi sing erupsi pundi Kelut nopo Sumeru
Nah, nek santri kula rumiyin kathah sing pinanggih. Wajahe bersinar, arif, bijaksana, sejuk, wangi. Nek rawuh teng Rama Dalhar mebur, dadi iso mebur, iso ning dhuwur mobil, iso nyelam ning se. Biasane sing do priksa, do wero, do ngerti, niku nek do kepethuk, ya piyantune kakung andhap rikmane sak menten. Ning kadang nek ngendika yo keras, kadang yo alus, iso ngomong cah cilik-cilik. Nek mriksani tajem. Ditutupi tembok ketok. Nabi Hidir teng kamar, kita teng jaba iso priksa. Tanpa dibuka temboke, tanpa ditutup temboke, tanpa kaca. Dadi tembus sejauh mriki Mekah saged tembus. Niku mukjizate Nabi Hidir alaihi salam. Nek tindak teng Ratu Adil Imam Mahdi Persia mengler mebur teng dhuwur laut. Kula nanti dipamiti no mbah nang panti. Kula kinten kula kenteng panti. Panti no panti. Apa mau kula ngoten? Dibaleni no mbah nang panti are mebur pamit nang Imam Mahdi. Imam Mahdi niku wonten teng Persia topo njing dadi Ratu Adil. Sakniki dunya niki kathah geger, kathah banjir, padha ndonga nyuwun wilujeng. Nah niku tandane arep munculé Imam Mahdi. Tapi taun tanggal bulané mboten manger terus dirasake Gusti Allah. Ning tempate teng Fafiru Ilawah disebut cedhak Damaskus utawa nggih Damaskus mriku. Benjang Nabi Hidir jadi satrio, Ratu Adil Imam jadi Imam Mahdi, Imam Mahdi jadi Ratu Adil, Nabi Isa turun saking langit sak kali. Nabi Isa tu sing sedo tese sugeng wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbihalahu. Nabi Isa niku mboten dibunuh, mboten disalib, tapi tiang wonten sing nyerupani wajah mirip Nabi Isa. Barrafa'ahu Allah ilaih, balik dirafa' ning langit sak kali. Jadi Nabi Khidir asring mebur teng langit sak kali. Kadang ngendika, "Kowe tak kenalke Nabi Isa. Aku are mebur." Nang Nabi Isa dimaturke. Dimaturke nek kula niki pun teng alam dunya. Sebabe Nabi Khidir rumiyin nenggo kula 100 tahun. Sebelum kula lahir sampun diparingi wahyu saking Gusti Allah utawi ilham. Ilham niku mboten wahyu kaya Nabi Muhammad ngene. Nabi badhe Nabi Muhammad ora ana nabi lahir. Jadi Nabi Khidir lahir semasa sebelum Nabi Musa alaihi salam. Nah, tenggriku wonten silsilah sedaya wonten keterangan pengendikan lan kathah ingkang dipun panggi para wali-wali ingkang sufi wonten lare alit santri menika kula matur dengan batin. Mbah sinten jenengan? Aku menungso ora duwe dosa. Lah sing kepanggi jenengan niku njur sinten? Uwong sing diridani Gusti Allah. Iso weruh aku. Kranten Nabi Hidir kadah alam dua, alam gaib kali alam zahir. Jejeri ana sing iso weruh, ana sing mboten. Nah, kathah sing tanglet. Nek kepethuk Nabi Hidir ki maca apa? Lah aku ora dikon maca apa-apa. Dawi simbah Nabi, namung nek wong diridani Allah iso weruh aku, ngeten. Kula mboten nate cerita. Kowe Fatihah bin ketemu Nabi Hidir mboten. Wong kula mboten didhawuhi. Kowe maca selawat sewengi ping 10.000 wis 1.000 bin ketemu Nabi Hidir mboten. Pokoke Fatihah mboten. Aku ora iso mbatesi. Ora iso gawe agendane Nabi Hidir. Malah agenda kula teng panjenenganipun. Takoni tiyang kula. Bunur sesuk nang ndi kowe? Wallahu a'lam, agendaku nang nggon simbah kula. Agenda ngertos nggih? Jadwal kepekerjaan sesuk tindak nondi nopo ngaten niku lho.
rencang kula mboten kula ken mboten kula semerpi semerp teng kamar kula. Bu, maaf. Aku masuk kamarmu. Ono apa? Nang ruang tamu kok arep masuk kamarku? Ada simbah. Mbah sapa? Mbah Nabi, aku mau cium tangan. Wis kowe sawer apa? Kula kuping pintune ditutup kula kuping. Duh omong-omongan apa iki? Sodikun sodik apa ya? Bucai pun metu pun salim pun ngendikanan bahasa Arab medal kalau tangleti mau kayak kok sodikun sodik nopo? Ibu leh ngendikan bener kon bener kui kok iso ketemu mbah kok wero kula mboten jedhek ki ya wawawa alam aku kok tuko wero melayu salim aku maem turahane sing ibu siap besok kula siap ke Mimi teng kamar mage sok matur nuwun nok gawe wedang ana Nabi Hijir tenan iki kamarku ra ono wong mlebu. Lah teng mriku santri sing cium tangan wau sok dijak mebur sok didhawuhi kula sing ndonga diparingi kalih pemerintah bantuan sampai gimbangun berapa ribu santri cekap berapa tingkat dihadiahi kali temani tanah sani gadah tempat empat ming samikna wa atokna kalih Nabi Wah Khidir alaihi salam tiangnya jadi sugeng sok melampah 200 kilo dari melaku di mobil api aku mingkon melaku buku aku manut ya manut wae manut iku abot ya bu aja muni abot bismillah tawakal tuan Allah insyaallah mboten abot. Nah terus diparani polisi bu punyai nopo pak polisi tak angkutin gue mobil ora entuk kok kesentuh mobil batal oh ngono toh gurune sapa toh kok mlaku sampai ora kenal polisi kok kenal Mbah Nabi kok pinggir laut terus weruh wong oke mbok kae tak tumpak ning mobil misake kok do mlaku ampun makai batal kalau ikuti ngangge mobil makai tembundi ku petuk kalau paringi mak dan niku manut Nabi Hijir yo orang menentang alhamdulillah yo kadang muni kesel mbah kula kesel wah anakku dinek watu congol kok rata muni kesel nek tak dawuhi oh nggih kula tak manut terus tenggen kula bu iki paringi mbah aku mau ngantuk muni-muni dhewe mbah kesel ibu rata kesel kok wah maniman nek muni kesel wong golek Nabi Hijir iki angel ya nah niki Nabi Hijir niku saged mibur teng langit, saged nyelam teng segara. Beliau itu orangnya gesit, jarang dahar, jarang sari, jarang ngendi. Iso nyamar. Lah niki sing medeni iso nyamar nggih. Wong liya kadang nganggep Nabi Hijir iku mung arep njaluk duit. Padahal Nabi Hijir arep ngeling ke wong sing lali. Atau mulang wong sing urung ngerti ya ngunjuk ya dahar tapi nek ngunjuk dahar iki gelase ro piringe resik ora ana bekase ya ketara ana bekase upama duduh ana sithik mboten upane isih rong sendok telung sendok mboten tapi kula nek ngatur maem kudu entek niku rumiyin Nabi Hijir nganti urung wancine cacah rung ilmune rung tekan sok ajeng omah kula tak tulisi kalau kasih makan harus dihabiskan kasih minum dihabiskan kula mbener tos kula pun nembi-nembi niki kisah rumah kula mbener nembi makem kula ki kisah tak kancing pas pintu tak kei meja tak buka pas pintu niku meja ki ana apa jenenge mbener makem piring piring bekas dahar niku resik aku ki mau rantes makem kok ana piring subhanallah iki insyaallah mbah mulang aku ben aku nek maem aja kepret-kepret angel nggih mulo nek ibu-ibu tak suguh nek wong ngerti jaman biyen tak nyileh lepek aku le maem wis warep ndak ra entek dadi disisih kesik ning nek modele saniki gaya-gaya maem pesta kae oke sing rantek innal mubadzirina kanu
ikhwana syayatin. Nah niki menghindar mubazir niku ma'am sithik nek kurang tan bab ma'am nggih dituntun. Bab mertamu nggih dituntun. Kula rumiyin nek mertamu nek muni ar adus njero ki ana sabun ana sampo rawani nganggu. Mau aku nembunge namung numpang adus. Mboten muni njaluk ar sabunan kula wedi. Teke mau rum nembung. Ar sampunan wedi wong mau rum nembung. Pokoke aku are numpang adus wis njuk banyune ya wis. Dadi penguk ra apa-apa pokoke aku wis adus. Kalih Nabi Hidir dinilai 6. Tak nilai rasa dhuwur ndak kesenengan. Dinilai 6 teh aku ra wani nyolong sabun. Lah nek kula wani nyolong sabun wah kuanen banget ra nembung kok njuk sabun. Nah, tiap tingkah lakune wong sing Nabi Hidir diutus Allah diamati. Nah, kadang nggih tiyang niku mboten percaya, kadang tiyang mboten ngertos nek niku beliau seorang kekasih Gusti. Tapi alhamdulillah ibu kula Mbah Nyai Hamimah Dalhar niku badhe sedo kepanggih kaping 3. Dak salaman aku dijak salaman Nabi Hijir. Santrine mboten ngertos, santrine ngeten, Mbah Nyai kok ngene-ngene. Dicekel tasane. Mbah, tangane astane jenengan kok kelawean to. Astane iki, waduh, kowe iki mbok minggir. Aku dijak salaman Nabi Hijir. Terus kula maju. Mbok yo enten apa? Kuwi piyai kakung kuwi lho wirawiri, iku Nabi Hijir. Oh ya wis. Mbok panggil Nabi Hijir, iya. Pripun kon sing sabar gitu. Senapi Hidir awuh dino kon nempeli ibu sedul ndereke sugeng. Mboten sah mikir kula, kula pun kalih malaikat. Sebab ibu kula tesih mikir kula. Engko nek ibumu sedo kok ya wis ngerti nek arep sedo ibu. Sak jam terus dimandikan go wengi len. Tukokno mori sik tukokno kapas karo lenga wangi cendana niku kurang berapa hari berapa bulan kurang seminggu kan ngancingi nek ana tamu aja entuk mlebu sing mlebu cah papat maca Quran linazak bin gam pang dadi males niku Nabi Hijir insyaallah nenggani mesem sing nenggo kaget. Simbah waras, simbah dangan diambung dikekepi. Niku pas seles niku ngujeng. Cahafidzuh lari demak. Terus di kekep ngeten iki didemek-demek-demek tekan ngisor niku pun mboten nonton. Jadi senyum niku pas didudut kalih malaikat. Napane nyawane nggih senyum. Terus Nabi Hidir galo bunyai Hamimah, bunyai Dalhar guyu rada roh suar. Jadi sembah niku ngatur sugenge ibu kula alhamdulillah. Dawuh damel napa ibu kula taat remen sangat nek muni didawuhi Nabi Khidir alaihi salam. Nek tindakan priso kali laut banyu. Assalamualaikum Nabi Khidir nok kuwi ana banyu. Mbok e pundi to rumen kula tesih alit bener terus Nabi Hijire pundi kok uluk salam terus-terus mawon anggere ana banyu ngono Nabi Hijir ku ning banyu assalamualaikum Nabi Hijir kula sampe suujud mbok e ning banyu kok dulu salam tibake jan remene teng pinggir laut basa kula pun ageng jenenge dikenteng pok tunggal gunung kidul pinggir laut bekase topone Syekh Jumadil Kubro kali Mbah Kanjeng Kemuning Hasan Tuko Ngudian niku nek riyadhah teng pinggir laut. Ini ngertos doyo zamane sinten-sinten keranten sudah sejak zaman Nabi Musa sampun wonten. Nggih niki kagem pakeling mawon nek wonten kelentune lan kirange atur kula nyuwun agunging pangapunten nek kurang marem goleki buku-buku kisahe Nabi Khidir lan Nabi
Elias alaihi masalam ugi teng buku kata biografi kisah sembilan wali sing ketemu Nabi Khidir wonten malih sinten Sunan-Sunan Wali Songo gurune para guru Nabi Khidir niku gurune para guru permilo dalu menika hanya sekedar untuk rasa syukur kula kula critake biniak mati rob bika fahad disa niki nikmate lek ketemu Nabi Khidir alaihi salam selalu sok didawi berdoa monggo berdoa nggih sok ngeten mbah aku dongake yo no. Kula kaget masa aku kok ndongake Nabi terus mana kaget kula ning jenenge wong momong didik niku mong tinemong saling ndongake nggih ta'awanu 'alal birri wattaqwa mugi-mugi kita mboten pengikuti jajal kita mugi-mugi pengikuti Nabi Khidir alaihi salam Allahumma amin mugi-mugi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaku umat kula jenengan diaku umate Kanjeng Nabi tandane ngormati sesepuh melasi sakni sore ngormati guru ngormati bapak ibu ngormati para pemimpin negari lan pemimpin agama saling mong tinemong saling belas kasih saling berpesan dengan kebenaran dan kesabaran hukume Gusti monggo nyuwunaken umat Islam khususipun santri lan keluarga santri wabil khusus ingkang mucal sedoyo mriki Pak Kiai Bunyai lan Mbah Nyai Komariah kita nyuwun barokahipun Allah liwat mau sholawat liwat Fatihah dhateng para sepuh ingkang sampun sedoyo wabil khusus Mbah Kiai Hamid nggih dipun fatihai kita nyuwun pepadang saking ngersane Allah lumantar hadiah Fatihah la hadratin Nabi Mustofa sallallahu alaihi wasallam wa sabiyo tabiin wa usun simbah ki Hamid al Fatihah wa usun kus robet bin kagem al Fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من الجنة والناس مكي مكي ملائكة نامه سميرة وحرمتي كان ختم ستون ألف ملك كان تو رحمة لان بركة سانكين الله لوات para kekasih ya Allah ya Rahman ya Rahim Allahumma gfir lana wali walidina wali jamil muslim muslim sadaqullah wa sadaqa rasuluhul karim ana'anu ala dhalika minasyuhidin Allahumma ja'alil qur'ana lana fid dunya qurina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa ala siradi nura wa ilal jannati rafiqa wa minnati monggo santri kula dherekaken donga bismillahirrahmanirrahim Allahumma zidna ilma warzuqna fahma Allahumma zidna ilma warzuqna fahma Allahumma zidna ilma warzuqna fahma nomor kali Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin bismillahirrahmanirrahim Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzul mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbi a'udzu bika
min hamazati syayadini wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayadini wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayadini wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, siratal anbiya wal mursalin. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, kersa maringi istiqomah ibunya Iko Maria sekeluarga, paring hidayah lan taufik, paring tambah ilmu ingkang manfaat, saged ngrekso agamanipun, keluarganipun, lan saged keparingan rizki halal barokah, saged jembar, saged sedekah, saged nulung yatim lan fakir miskin, saged ndidik ngladadosaken lare ingkang iman takwa muridipun kakung putri birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil wali wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat, wa taqdilana biha min jamil hajat, wa tudahhiruna biha min jamil sayyiat, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tubaliguna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Monggo sareng tunjina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat, wa taqdiluna biha min jamil hajat, wa tudahhiruna biha min jamil sayiat, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tubaliguna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Wa sallallahu wa khairu khalqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunji nabiyya min jamil ahwal wal afat, wa taqdilu nabiyya min jamil hajat, wa tudahhiru nabiyya min jamil sayiat, wa tarfa'u nabiyya indaka ala darajat, wa tubaliguna nabiyya aqsal ghayat min jamil khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Wa sallallahu ala khairu khalqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallahu li dini, hasbiyallahu lima ahammani, hasbiyallahu liman bagu aliyya, hasbiyallahu liman hasadani bisu'in, hasbiyallahu indal mauti, hasbiyallahu indal mas'alati fil qabri, hasbiyallahu indal mizani, hasbiyallahu indal surati, hasbiyallahu la ilaha illa tawakkaltu wa ilaihi unib. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila ruhi wa ila hadrati jamil anbiya wal mursalin wa syahadatul rasulin wa jamil muslimin wa jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat. Allahumma fi rahmatika al fadhiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikil yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi kula lan panjenengan saged taat dhateng awalan rasul, saged ngaos fikih, ngaos akhlak, ngaos tareh, saged ngamalaken dawuh paring ana tawil umur ingkang barokah fi taatillah wa rasul, paring rezeki halal barokah, santri pikantuk ilmu ingkang manfaat, saged jejik agamanipun, saged makrifatullah ilmunipun, dan mengertasi halal haram. Allahumma amin. Cekap semanten dan nyuwun pangapunten kathah ingkang klentu lan dereng cekap atur kula, lan kathah kesupenipun atur kula, sedaya Pak Kiai kula nyuwun pangapunten, dan sedaya para rawuh mbok bilih kirang tumresap tumancep dhateng maka penggalih panjenengan atur kula, kula nyuwun agunging pangapunten. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Salatun salamun ala Rasulillah.
sedina sewengi pitulas rakaat kanggo sang gunung akhirat bekali bisu ana dan derat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ayo konco padha ngaji mumpung urip ning dhuwur bumi mumpung durung ditimbali dening Allah ingkang Maha Suci salatullah salamullah ala Taha rasulillah salatullah salamullah ala saged ngaji saged faham lan saged ngerti datang ilmu ingkang manfaati salatullah salamullah ala Taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah ya Rahman kula nyuwun tetepi iman nyuwun aman nyuwun iman nyuwun pungkasan husnul khatimah salatullah salamullah ala Taha rasulillah salatullah salamullah ala Ya husnul khotimah Allahumma amin amin sunni sayyidina Muhammad al-Fatiha Thank you.
kono. Rabbi salli ala Muhammad. Rabbi salli Thank you.